Wong kong ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke yo mesti kalah. Ta oya om aku yo ora mampu mongsa yen dibandingke ora ana sing tak pamerke aku ra iso yen kon gawe-gawe ra ana ajine sapa wonge sing ra wes ngancani tekan sememe nanging kabeh ora ono ajine ra ono ajine wong kong ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti yen dibanding ora ono sing tak pamerke aku ra iso yen kon gawe-gawe jujur saono ne sapa wonge yen ra loro with hands standing for the kind of cement. Walk on.